Biah. Iki piye? Iki poso apa ora? Poso apa ora? Poso sego. Lek jajane los. Teh kok cah piye iki? Takoni kok poso apa ora? Poso apa ora? Poso. Ayo. Kecengal. Poso apa iki? Betul. Poso. Cengal. Poso beduk. Poso betul. Mangane ora jajane banter. Melu buka. Tapi yang ini kon mangan ndak gelem. Jangan tewa. Buh. Cah piye lho iki? Piye apa iki jajan apa iki, Mang? Apa ya jam ndelok ya aku? Tapeku. Tape apa neh wi? Susu, terus apa neh wi? Wes. Yes. Ote iki. Kalau ote barang. Bah. Sidone iki poso apa ora iki? Sampai Pak entek nambah. Lomboke gak enak lho, entek lomboke iki, lombok ra enak iki. Apa penyakit? Lomboke mari penyakit. Bareng ngluyur kok ngendi ayo panas-panas. Gua song pendile. Wong wedok lek awan-awan keluyuran Jumat mari apa sing gosong? Kuwi rotine dimam. Wis jajan wis nggawa apa neh iki? Susu tape. Susu dele. Kalau delokan kamarmu. Ditata lho Mbak Yuni dhewe ramoke wangi nglempik dikathok. Wong wedok lek keluyuran pendile gosong. Lu gede perke kabeh lho. Dinep ya. Kaya lawang dinep ya ta sumuk kaya dibuang ngene kok. Demen ora kamar anyar iki? Ana. Demen. Mati komen tuh. Iki lho duite sampean. Kuwi mang ning jero klambi kene. Wis, sah kene ya. Duite salok nek tas endi? Nek jekekne. Tas nek endi nek jekek ayo. Duite saloke ning ndi tekon ning Mas iki lho. Ayo, Pak. Kok asa ta? Lha iki Mbak Yuni ramoke wangi iki. Masih diwangi no. Heeh. Delokan bajumu banyake kaya ngono lho. Timbang mari diwangi. Wah kayak gini. Lah kok dinap? Maan bote. Aja dinap. Urung mari ki. Demen ora iki? Teman. Lek ngecok-ngecokne ora oleh ngawur lho ya, listrik ya. Ngerti ora dikandani? Lek awan keluyuran konangan aku awas apa sing gosong? Ah bener. Ini nyantan delok. Ngene Pak Riyanto lek ndelok ora oleh jangkar. Jangka. Enggak pareng jangka. Di sandal bodo tinggi bodo iki. Bisa ada siapa Bang? Mas Minan. Wong kok ceker ngono kuwi ora oleh gilani wong wedok awan-awan keluyuran. Krungu ora diomongi? Tenan, tak pentelengi lek diomongi ra manut. Ya usah, ya. Pentelengi ya. Ya usah. Lah iya. Bako. Ngecak apa? Bako. Nek Mbak Yuni ra mek wangi ke? Masih angkut. Kan tak tukok roti ya lho. Nek rasa kireng kuwi. Lek nglempiti sawangan Mbak Yuni, sing bener kalau lempit-lempit. Lek setelan awurane setelane dadi siji. Sama lek mundur ben gak bingung. Cokolate. Sing nyambung kok jagone atem. Oh tak watuk. Lho. Ngombe banyu kurung mengke. Lah ngombe ora poso nuwe. Ki sapa jenenge iki? Ya kok Sik lho. Malah kon watuk iki. Sini tadi apa? iki tak tukokne Gong, tapi urung teko. Blaware. Ya lek dhek tak gekne cendela lek meranteni, lek ra meranteni tikus malah mlebu. Gedine padha iki to. Rada cilik. Ora rada cilik. Gegede no. Berarti siji anu. Usarane kemrawa kok radoan. Canggih har. Nek kotaan ngono ya.